Yang calon, yang kalau mau main dia mah. Rumahnya viral tu. Kala yuk ngaji, kau mana loh? Calon. Tidak. Nanti lagi. Kono lo rumah. Kono. Ya. Ya. Keluan. Panggil, panggil. Viral. Siang. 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 Nanti wong. Siang. Pakai kopi ya. Ayas. Ya budal dhewe. Wes. Api ayu jan. Ngaji enggak? Terus bisa viralin? Ngetik. Tuh, hilang. Kan? Yuk, pak paling. Ayo lah. Viral pun beda lah. Kolek ning kene nangis ngono mek. Numpak napa kok kolek? Oh. Kenta. Ya kira kok langsung rame. Ya. Iya. Sekolah lagi. Dari budal. Sekolah. Budal keri. Enggak. Mati saya sewi. Yang Tegal. Narsi, Mbak Alfa. Oh. Ini nyekat bakso kayak kancane. Ayo. Kalau Kenta. Sama nomai peloso nanti lho, Mbak. Omahmu peloso jari wong-wong. Jadi wong wong lho balas. Kuwi wong kene kok. Masak tenan. Iya dikere omah kene kambe anu. Karo omahe Mbak Nora. Kan lagi ngidul kan Mbak Nora kene dalan. Oh, ngalor. Dalan ngalor. Bakul berarti bakul rusak ngalor. Masih perbatasan kuwi lho poso darungan. Lah iya, kono. Lah iya. Mengok kan ana mengok gitu. Heeh, oh, karep mengok ngalor. Heeh, oh, sampean ngalor. Ngalor apa nang omah? Nenek. Heh. Ngalor dhewe kulo dalan. Berarti cedek ketangkes. Enggak sampai. Malah megur bar mengok ngono to. Omah siji loro. Berarti kenaan kamu sok ana? Kenaan kamu. Landing mepet. Lah iya, kan lek kono berarti kenaan kamu jo. Apa tau mau cepoti terus ki sepatu? Ye.
Ya. Masuk dulu salim Bu Guru ya, salim Bu Guru ya. Mau. Kalau dolanan mau mama. Ya. Coba ceplok ceplok. Papa ini ceplok. Ayo karo kentang ya, kentang ana. Yo, Rono sik lho, Rono sik. Wo tak tinggal salim Bu Guru lho Le. Salim sik yo. Lho Le. Yo salim sik yo. Le salim Bu Guru sik ayo, engko Rono. Piye to iki bodhokan wis nyang-nyangne. Heeh, Le. Strawberry karo apa? Matcha. Ayo Sa, jangan rene Sa. Kayak molor kayak karet.